Bismillahirrahmanirrahim. Warabi asyraha utawi kaping 14 arkan utawi kaping 14 arkan iku tartibun urut-urut tartib baina arkaniha ing dalam antarane pira-pira rukune salat al mutaqaddimati kang wis dingin kama kaya keterangan dukira kang wis ditutur apa mah wis tartib iku maklum. Fa in ta'amada mongko lamun nejo sapa man kena musolli al ikhlala ing nacatake maksudnya nggawe runtutan sing beda ditartibi kelawan urut-urut semisal ora rukuk dhisik semisal sujud dhisik lagi rukuk ditakdimi rukun kelawan dinginake rukun fi'liyin kang bangsa penggawe fi'liyin kang bangsa penggawe kan sajadah kaya yen to sujud sapa man qabdar ruku'i ing dalem sadurunge rukuk ya batalat mongko batal apa salatuhu salat iman karena fatal ketika tartib itu tidak dilakukan pada rukun fi'li itu fatal. Sekarang kalau rukunnya rukun qauli bagaimana? Jadi tidak mentartibkan rukun qauli. Amma takdimu rukni bahasa apa to cah kok ruwame sian gremeng-gremeng. Amma takdimu rukni ana pun utawi ninginake rukun al qauli kang bangsa pengucap iku falaya beru mongko ora mbayani apa takdim illa salama kejaba uluk salam illa salama kejaba uluk salam. Rukun qauli tidak apa-apa kecuali salam loh ya. Salam didahulukan daripada tahiyat misalnya itu berabe terus. Pun watartibu. Sampean ngisik ke semisal apa bacaan rukun apa jenenge rukun qauli. Rukun qauli napa to? Nggih, apa jenenge? Asyahud. Termasuk napa niku? Sholawat, Fatihah. Watartibu. Watartibu tawi urut-urut baina sunani ing dalem antarane pira-pira sunah kasurati kaya dene surah ba'dal fatihati ing dalem sause Fatihah wa du'a lan donga ba'da tasyahudi ing dalem sause tasyahud was sholati lan sholawat iku syartun syarat il i'tidadi kedue den wilang-wilang tadi ketui dan ulang-ulang niyatiha kelawan bangsa den sunahake niku wau sunan niyatiha kelawan bangsa den sunahake niku wau sunan walau saha lamun nali sapa ghairu makmumin sakliyane makmum jadi imam maksudnya fit tartibi ing dalam urut-urut bitar kiruknin sebab tinggal rukun kaan sajadah kaya yen ta sujud sapa ghairu makmum kaan sajadah kaya yen ta sujud sapa ghairu makmum qabla ruku'i ing dalem sadurunge rukuk aura ka'ang utawa rukuk sapa ghairi makmum qabla al-fatihati ing dalem sadurunge Fatihah nek ngono kuwi lago mongko nganggur apa ma perkara fa'alahu kang agawe sapa ghairu makmum hu ing ma sapa ghairu fa'alahu kang agawe sapa ghairu makmum ing ma hatta ya dia sehingga nekani sapa ghairu makmum bil matruki kelawan rukun kang den tinggal jadi saumpama lali urung apa jenenge urung rukuk sujud dhisik dari sujudnya iku mboten kanggo ya kudu baleni rukuk meneh itidal lagi nglakoni sujud. Maksudnya apa? Kejadian yang sudah terjadi sudah sujud itu gak kena sujudnya aku sujud awal ora kena terus nerusne rukuk etok terus itidal terus gak sujud langsung duduk mboten saged. Makanya bahasane lago ma fa'alahu hatta ya'tiya bil matruk fa in tadakkarun
fa in tadzakara fa in tadzakara fa in tadzakara mongko lamun iling sapa ghairu makmum qabla bulughi misli ing dalem sadurunge tumekane padane matruk ata mongko nekanana sapa ghairu makmum ata mongko nekanana sapa ghairu makmum bil bihi kelawan matruk nek cara langsung iling semisal ya ninggal wis sujud tapi orang rukuk lah kuwi lali sampai rokaat semisal laline ning rokaat awal lah ilinge ning rokaat semisal loro apa telu lah kuwi padha ae sampean kudu baleni meneh tapi lek sampean iling nalikane aku ngrukuk langsung lha kuwi langsung ndang dibaleni kan berarti sampean gak napa gak ninggal rukun sing akeh paham lho jadi cara sampean ninggal itu hanya rukun berapa tok ndang iling berarti sampean berarti sing ditambeli kuwi hanya sedikit ketika intadzakara oleh si lali berarti yo lahu ma fa'alahu hatta ya'tiya bil matruk berarti cara laline iku sampai rong rukun sampeyan kudu padha mbaleni neh nambeli kuwi mau wa illa pun wa illa salat iku gak terlalu abot gak pati resiko karena ketika salat itu sunah-sunahnya atau rukunnya sampeyan iso nambeli dengan apa dengan salat sunnah tapi yang fatal itu ketika apa haji itu ketika apa jenenge rukun-rukunnya ketinggal wah gak kena didam dan sebagainya ya, kan abot sampean wis biaya sak pira hajine sampai gak sah kan repot makanya cara sholat itu apa ya sholat kan cara ketika ada sesuatu yang kurang sampean iso nambeli sampean wis nggawe omah kurang-kurang itu nambeli ini sholat sunnah tapi lah haji itu ibaratnya wajibnya sak umur tok ketika sampean mampu tapi hajine sampean gak dingelmoni tenanan iman maksudnya iman ini haji aja aku nyon sewu bukan anu ya aku cara biyen pondok disumbari cilik hajimu sah hajimu ya maksudnya haji karena kan wong tuane kan enten wong tuane enten turah-turah duit si cilik haji tapi kan nyuwun sewu apa sempurna tenanan haji nih maksudnya haji kan suatu ibadah sing abot berat maksudnya masih diwakil nih karo wong tuane tapi kan butuh ausyaka pun abot ausyaka makanya sampean tenan nyuwun sewu jadi apa jenis pembimbing ibadah haji kan lumayan untuk apa untuk apa untuk duniawi loh yo tapi untuk tanggung jawab itu gede abot karena sampean cara arep haji yo sampean persiapne tenanan yo gak mek gur melok manut-manut mana sekali kecuali sampean delok tenanan sampean melok biru sing nyuwun sewu tenanan maksudnya biru sing napa sing pembimbingnya iku nyuwun sewu sampean rada kenal dan kuwi ngalim tenanan iso nanggung sampean ini sampean kan carane lek umroh lek umroh jadiku padha wae kaya sapa kayak ziarah lah cara itu tapi lah haji kan amaliyah badaniyah sing sampai neng kono apa gak disunahne poso karena iman abote fisik tenaga makanya sampean golek sing biru sing aja sampai ketipu barang yo terutama sing pembimbingnya itu sing iso tanggung jawab maksudnya ya rukun-rukun dan sebagainya karena uang niku nyuwun sewu akeh mek grumunat manut tok ausyaka nyuwun sewu ausyaka pun ausyaka utawa mamang sapa wiru makmum ausyaka utawa mamang sapa wiru makmum wa ila wis ya wa ila pun ya wa ila lamun ora fa in tadzakara wa ila lamun ora fa in tadzakara fa sayati mongko bakal teko apa bayanu pertelane adamu tadzakur apa bayanuhu pertelane ora anane niku ngilingake adamu tadzakur
Au syakka utawa mamang sapa niku wau ghairu makmum. Wa ya ghairu makmum. Ai ghairu makmum itu tegese liyane makmum. Fi ruknin ing dalam rukun. Hal fa'ala ana ta agawe sapa ghairu makmum. Amla utawa ora. Aku mau wis nglakoni apa jenenge? Tasyahud burung ya. Tasyahud awal kan enggak apa-apa. Tasyahud akhir. Kaan syaka kaya dene mamang. Kaan syaka kaya yen to mamang sapa ghairu makmum. Rokian halih wong kang ruku. Ragune pada waktu ruku hal qira'a. Ana ta wis maca sapa ghairu makmum. Al-Fatihah ing Fatihah. Au sajidan utawa halih wong sujud. Maksudnya laline atau ragu-ragune ketika sujud. Hal raka'a ana ta ruku sapa ghairu makmum. Au i'tadala utawa i'tidal sapa ghairu makmum. Kayak ngono kuwi ragu-ragune ya ata mongko nekanono sapa ghairu makmum. Bihi kelawan rukun. Ya wis tekanane, tekanono. Masya Allah wis nglakoni burung ata bihi. Fauran kelawan enggal-enggal. Fauran kelawan enggal-enggal wujuban kelawan wajib. Wujuban kelawan wajib. Ingkana lamun ono apa asyaku mamang iku qabla fi'li mislihi ing dalem sadurunge nglakoni padane masykuk iku qabla fi'li misli ing dalem sadurunge nglakoni padane masykuk mithl masykuki tegese padane perkara kang den mamangi apa fihi bayane min rakaatin rakaat bayane min rakaatin rakaat ukhra kang muneh wa illa lamun ora yatadakkar wa illa lamun ora illam yatadakkar ora iling wa illam yatadakkar tegese lamun ora iling sapa ghairu makmum hatta fa'ala sehingga nglakoni sapa ghairu makmum mislahu ing padane masykuk fi rakaatin ing dalem rakaat ukhra kang muneh ya ajza'ahu mongko nyukupi apa niku wau apa misluhu ing ghairu makmum ajza'ahu mongko nyukupi apa misluhu ing ghairu makmum an matruki saking perkara kang den tinggal niku wau ghairu makmum walago lan nganggur apa marukun bainahuma ing dalem antarane niku wau bainahuma ing dalem antarane al-matruk awil masykuk fah bainahuma ing dalem antarane al-matruk awil masykuk fah pun hadza kullu. Sampean liburannya kapan? Situ. Ramadan gak masuk ya gitu. Hah? Libur ya? Oh. Kurang rong minggu. Rong minggu. Ziarah. Ada. Ziarah. Ziarah ya Mbak. Oh. Ada. Ziarah Mbak Zainuddin. Ada utawi iki tamsil. Ada utawi iki tamsil kullihi. Ada kulluhu ya. Ada utawi iki tamsil kulluhu ya sekabehe hada. Iku in alima lamun ngerti sapa ghairu makmum ainal matruki ing kahanane perkara kang den tinggal. Ainal matruki ing kahanane perkara kang den tinggal. Emang dia itu lupa ataupun benar-benar dia itu ingat dengan apa yang ditinggal. Sebenarnya yang ditinggal wakeh berapa kon mau lali gak lakoni apa sebenarnya. Atau dia memang benar-benar ingat wah kamu lali yo gak maca Fatihah tok. Gak maca surah kan gak masalah. Wa mahaluhu utawi ini wau
panggonane niku wau. Wa mahalluhu utawi panggonane niku wau. Ainal matruki wa mahallahu ya. Ainal matruki wa mahallahu lan panggonane niku matruk. Ainal matruk wa mahallahu lan panggonane matruk. Fa in jahila mongko lamun orang ngerti sapa niku wau makmum. Ainahu ing kahanane matruk. Wa jawaza lan nyono sapa ainal matruk. Annahu ing stune niku wau. Annahu ing stune Annahu ing stune al matruk. Annahu ing stune al matruk iku assalamu. Iku anyatu ya, iku anyatu nyat. Au takbiratul ihrami utawa takbiratul ihram. Ya batalat mongko batal. Batalat mongko batal apa salatuhu salate ghairu makmum. Apa salatuhu salate ghairu makmum. Walam yushtaratan ora den syaratake. Huna ing dalem kene-kene panggonan. Guna ing dalam kene-kene panggonan apa tulu faslin dawane pemisah. Apa tulu faslin dawane pemisah wala mundi rukun lan ora liwati rukun. Wala mundi rukun lan ora liwati rukun. Au annahu utawa stune niku wau. Jawaz iku assalamu apa jenenge nyono jawazamu wa ana usni jawaza iku assalamu uluk salam ya yusallim mongko uluk salamo sapa wiru makmum yusallim mongko uluk salamo sapa wiru makmum wa in tola senajan suwi apa al-faslu pemisah apa al-faslu pemisah al-aujahi miturut kal aujah au annahu tawastune niku al-matruk iku ghairuhuma sakliyane niat lan takbiratul ihram iku ghairuhuma sakliyane niat lan takbiratul ihram akhdan krono ngalap akhdan ini enek alife gak akhoda bu akhoda mongko ngalapo yo akhoda mongko ngalapo sapa wir makmum akhdan akhoda mongko ngalapo sapa wir makmum bil aswa'i kelawan apa jenenge kaul kang luwih ngati-ngati bil aswa lawan pendapat kang luwih ngati-ngati wabana lan nerusno sapa guru makmum alama ing atase perkara fa'alahu kang agawe sapa guru makmum ing ma watadaraka lan apa jenenge nusuli sapa guru makmum nusuli sapa guru makmum bil albaqi ing apa jenenge rukun kang keri al-baqi ing rukun kang keri min sholati saking sholate ghairi makmum. Naam ya bener nih wau, naam ya bener tadaraka nih wau. Naam tadaraka al-baqi nih wau. Ilam yakun lamun ora ono. Ilam yakun lamun ora ono apa al-mislu. Apa al-mislu perkara kang madani. Nek apa al-mislan ya? Rukun ya aja perkara. Apa al-mislu rukun kang madani. Minas sholati saking salat. Kasujudi tilawatin kaya dene sujud tilawah. Lam yujzihu mongko ora nyukupi apa sujud hu ing matruk. Lam yujzihu mongko ora nyukupi apa sujud hu ing matruk. Jadi krana
cara sampean ninggalke sujud tilawah ini kan apa? Sujud karena apa? Maca sajdah ya. Sampean ninggalke rukun. Gak Fatihah senggal utawa gak rukuk. Mbok ganti sujud tilawah. Sujud tilawah gak iso nambeli rukun sing ditinggal. Wong sujud sahwi wae ganteni perkara sing sunah. Amma makmumun. Anapun utai makmum. Amma makmumun anapun utai makmum alima kang ngerti sapa makmum. Alima kang ngerti sapa makmum. Au syakka utawa mang sapa makmum. Qabla ruku'ihi ing dalem sadurunge ruku'e makmum. Wa ba'da ruku'i imami lan ing dalem sause ruku'e imame makmum. Ana ing stune makmum iku taroka tinggal sapa makmum al-Fatihah ing Fatihah. Ya fayaqra'uha mongko maca sapa makmum ha ing Fatihah. Wa yas'alan lakonono sapa makmum. Wa yas'alan lakono sapa makmum khalfahu ing dalam burine imam. Wa ba'da ruku'ihi malan ing dalem sause ruku'e imam lan makmum. Wa ba'da ruku'ihi malan ing dalem sause ruku'e imam lan makmum. Ilam ya'ud mongko ora baleni sapa makmum. Lam ya'ud mongko ora baleni sapa makmum ilal qiyami maring jumeneng. Ilal qiyami maring jumeneng li qiraatil Fatihati krana maca Fatihah. Li qiraatil Fatihati krana maca Fatihah. Jadi dia sadar alima itu jadi tarafannya tidak apa yakin dengan alima itu gimana ngerti itu weruh itu gimana yakin atau ragu-ragu. Dia memang apa meninggalkan Fatihah. Jadi kecuali meninggalkan Fatihah jadi gak usah lek makmum loh kasusnya makmum. Makmum mungkin apa bacaannya bisa tanggung imam jadi gak usah baleni ngadeg melih mboten. Baliyat tabiu solusi nih baliyat tabiu balik anuto sapa makmum imamahu manut wae imamahu ing imame makmum wa yusolli lan salato sapa makmum maksudnya wa yusolli lan nambah salato ya nambah salat sapa makmum rakaatan ing sak rakaat krana ninggal Fatihah nambah satu rakaat ba'da salamil imami ing dalem sause salame imam. Jadi panggah at-tabi' lil matsbu ngikut wae mak dari makmum iku. Tapi solusine ya kuwi sing enek sing kurang. Nek rukune berarti nambahi. Far'un sunnah. Sunnah dan sunnahake. Apa dukhulu sholatin manjing salat. Apa dukhulu sholatin manjing salat binasyatin lawan terengginas. Binasyatin lawan terengginas. Terengginas ini apa? Bahasa Indonesia ini apa? Semangat. Gak loyo. Nasyat niku waliane apa jenenge? Futur. Wong sing gak nasyat berarti wong sing lemar-lemer futur tawani. Jadi nasyat iki kewaliane apa? Futur. Tawani kalem-kalem. Salate gak terginas. Li'annahu karena sunni Allah Ta'ala iku dhamma modo ya apa nacat sapa Allah tarikihi ing pira-pira kang tinggal nasyat maksudnya dhamma niku maksudnya Gusti Allah iki gak remen karo wong sing lemar-lemer. Makanya ya Allah apa jauhkanlah diriku dari sifat lemah-lemer dan malas. Karena sampean menunda-nunda pekerjaan satu itu sama dengan sampean haranya apa menunda-nunda datangnya jodoh. Nah, kalau ngono iki guyon karo kanca. Sampean khidmah wes engko gara rapote engko sik. Kulo niteni ngono. Yo mbuh wis guyonan tapi yo. Jadi mulai keteng pondokan niku yo ora kok pengen masalah jodoh kan gak kena disik-disikan. Tapi dilalah kali kula niku
bolos kawan iki kok dhisik dhewe. Ora kena jedone. Ngiten ini ngaitane karo ngono kuwi. Oh, awakmu ben gara-gara wa setor ning madrasah nggarap rapat kari-kari dhewe, ujian setor ya ngono ya. Paling didongakne karo ketua ujian atau ketua madrasah. Wong ki suwe men. Akhire jedone keri ngene. Makanya menunda-nunda pekerjaan sama halnya dengan saya menunda-nunda datangnya jodoh. Dende. Santai. Bikaulihi. Hati-hati ya, bikaulihi. Jangan kelemar-kelemar makan ini. Bikaulihi. Bikaulihi kelawan dawe Allah Ta'ala. Bikaulihi kelawan dawe Allah Ta'ala. Wa idza qamu ing dalam nalikane jumeneng sapa munafikun ila sholati maring salat qamu mongko padha jumeneng sapa munafikun kusala halih pira-pira kang arasen kusala halih pira-pira kang arasen iki nyindir iki wong munafik ya awake dhewe ya kadang yo aduh sik toh repot sik mancing sik warga selalu sik toh cek ngantuk subuh sik toh ben rada padang sithik ben apa pitike rada gluruk warga selalu sik toh salat sik warga selalu ya Allah warga selalu sampean gak aku yo nyindir aku warga selalu kesel ngomong anak apa arasen warga selalu wal kasalu tai manane kasal iku al futuru apa jenenge lemot apa kendu nah iku al futuru kendu watawan lan tegese yo kendu padha wae watawani yo lemot kendu pun wa farahul qalbi binasyatin wa faroi qalbin lan kosonge ati. Nah, kene ketika sut wa faroi qalbin lan kosonge ati minasyawahili saking pira-pira ketungkul li annahu kronosne niku wau farahul qalbi ku aqrabu li park ilal khusyu'i maring khusyuk wasunnah pun wasunalan den sunake di apa jenenge makane ning nah iku ya angel khusyuk ya angel gambarane khusyuk bi Allah yahdura fi ghairu ma huwa fihi jadi sampean nalikane salat sing dipikir salat kuwi ora mikir liya-liya kadang malah salat malah kepikiran kuncine ilang ketemu ning salat kadang ketemu duit mau lali kadang waduh duit kuwi ning kantong ora enek terus waduh yang saat ketemu oh iya ya mau nengi sari kelambi nah malah sholat kadang malah ngono kuwi wasunnah pun wangel tapi usaha wasunnah lan sunnah kaifiah ing salat fi sholati tegese ing dalam salate man atau musolli kulliha ya sakabehane salat sunnah apa khusyuk iqalbi lawan atine man bi Allah yahduru fokus bi Allah yuhduru gambare ora den hadirake fihi ing dalem niku wau fihi ing dalem musalli apa ghairu ma sakliyane perkara huwa kang utai musalli iku fi ing dalem hanya fokus memikirkan sholat saja memikirkan kita bermunajat dengan Allah wa in ta'alaqa senajan hubungan apa ma bil akhirati kelan perkara akhirat fokus ning sholat meskipun sampean mikir jenis misalnya swarga kaya apa ya? Itu dari ini yang dia manggone. Nah, kan perkara akhirat. Gak usah mbok pikir, wabi jawarhi. Sampai kalau mbiyen niku ngene.
motivasi kula niku pengen melok nyapu dayak napa niku saya teng masjid kalih teng Serambi niku kan. Nah niku ning ngawas Riyadhus Shalihin nek boten Jimsat Jami'us Shaghir Jimsat niku enten hadis yang mengatakan bahwa mahare wong sing resik-resik gelem nyapu masjid utawa srambine masjid iku sok oleh widodari lah gitu. Iki ngamal apa? Krono siane to, krono. Ilahi burung krono men oleh widodari jabari. Suwe-suwe lah ya wis ilang-ilang dhewe. Tapi jenenge ngono kuwi, jenenge menungso. Nek loyo lagi males gak gelem gak mood dak kuwi. Wah, mahari so maksudnya apa? Wong aku dari santri gak ngerti, aku sok sik nang donya sik nikah urung gekek lah makane. Lah oleh mahari widodari amarga aku nyapu kan lumayan so. Langsung bojo karo widodari yang akhirat kan. Urung istido rabi ning donya. Wa bi jawarihi pun khusyuk wa bi jawarihi jamira iki. Lan kelawan apa? Anggotane musolli. Khusyuk bi apa jenenge mau? Bi qalbi wa bi jawari lan lawan anggotane musolli. Anteng iki ora gremeng. Makane ulama khilaf khusyuk iki apa ning ati tok apa sak pergerakan barang anggota. Kayak jawarihi berarti yo sampean gak pati oleh telah toleh gak oleh. Cara salat gak oleh nek sampean apa? Salat ning lapangan nek cawe wedok lewat srek kok sarungan. Nglirik ora oleh. Gambare khusyuk bijawari bi Allah ya asa. Gambare yen to ora dolanan sapa musolli. Bi ahadiha kelawan salah sijine jawareh. Tok nduding-nduding utawa isyarah kalau. Nyabek kancane karo nduding-nduding kalau. Nah, enek sapi lewat lho. Wadalika teng mriki niku jek aman niku. Nglirboyo niku sapi iso munggah ning lewat kamar barang. Nate munggah masjid barang ya Allah ngepel niku. Sapi wedhus niku biasa masalika. Etok-etok kadang nek cara ora sapi barang etok-etok merem nggo ben gak ketanggungan gebyur apa jenenge telake. Nek tengan wadalika sing males. Wadalika utahe mengkono men. Wadalika utahe mengkono niku wau khusyuk bi qalbihi wa bi jawarihi iku lisana illai krono oleh ngalem Gusti Allah. Fi kitabi ing dalam kitab Gusti Allah Al-Azizi kang apa jenenge luhur ala fa'ilihi ing atase wong kang nglakoni khusyuk ala fa'ilihi ing atase wong nglakoni khusyuk bi qaulihi kelawan dawuh Allah taala jenenge surah Al-Mu'minun juz 11 qad aflaha teman-teman wis bejo sapa al-mu'minuna bi rabbil mukmin lho kok mukmin sing bejo sing piye rupane alladzina wong akeh hum kang utawi niku wau hum kang utawi alladzina fi sholatihim ing dalem salate niku wau alladzina iku khasyiun biro-biro kang anteng anteng pikirane anteng atine anteng jawari walin tifai thawabi sholati lan krono sepine ganjarane salat intifai sebab sepine khusyuk maksudnya thawabis sholat atau pahalanya sholat itu hilang sebab dia tidak khusyuk dalam sholatnya karena kaya keterangan dalat kang nuduhake alai kata sema apa ala hadis berwa hadis as-sahihatu kang sahih wali anna lana krasne iku apa jenenge tetep kedhe kita wali anna lana krasne iku tetep kedhe kita wajan ana wajah ikhtarau kang milih ing wajan sapa jamun golongane ulama anahustune khusyuk iku syartun dadi syarat lisihati maring sae salat khusyuk dadi syarat saya salat wah iki yo rada abot iki. Nah, iki rada abot. Makane anak kalane mek ganjarane tok.
salate panggah sah. Pun wa mimman iku setengah saking perkara. Wa mimman iku setengah saking perkara yuhasilu kang ngasilake apa ma. Al khusyu'a ing khusyuk. Istihdharuhu utawi oleh itu ampreh ngadirake ni musalli atau musalli kena man annahu ing sunne musalli iku baina yadai malikil muluk ing dalem ngersane ratune pira-pira ratu ing dalem ngersane atau zat kang ratoni pira-pira ratu ya kena ngersane ratune pira-pira ratu alladzi rupane zat alladzi rupane zat ya'lamu kang ngudaneni sapa Allah asyirra ing perkara samar asyirra ing perkara samar wa akhfa lan kang luwih samar wa akhfa lan kang luwih samar yunaji munajat sapa musolli hi ing nika malikil muluk yunaji munajat bebisik sapa apa jenenge musallihu ing malikil muluk wa anna lan stune niku wau alladzi kene malikil muluk ya kene iku rubama tajalla terkadang apa jenenge terkadang ngedeng sapa malikil muluk to alladzi ya kene iku tajalla terkadang ngedeng sapa malikil muluk alaihi ing atase musalli alaihi ing atase musalli bil qahri kelawan nyereng li adamil qiyami krana ora anane jumenengi bihaqi rububiyati kelawan hake kepengirane malikil muluk bihaqi rububiyati kelawan hake kepengirane malikil muluk faradda mongko nolak sapa malikil muluk alaihi ing atase musalli salat au ing salate musalli wa qala dawu sapa sayyidil qutbi al arif kang ahli ma'rifat billah rupane Muhammad al-Bakri Syekh Muhammad al-Bakri radhiyallahu anhu inna mimma stune iku setengah saking perkara yuri tukang nekaake apa ma al khusyu'a ing khusyuk inna mimma apa itolatur ruku ana ndawakake ruku apa latar ruku'i ndawakake ruku was sujudi lan sujud. Jadi salah satu sing mendatangkan khusyuk iku suwi yo ning ruku utawa sujude sing suwi. Wa tadabburi qiraatin wallahu alam bisawab. Allah ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqikun imi maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khairi khalqikun imi maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqikun wal habib alladhi turja syafa'atuhu fi kulli amrin ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana wa firlana man ya wasi'al amin.